Yo, lali jajire monggo Mas Donat. Kepareng jengkar saking Sasana Pelanggahan. Say, asik. Disampaikan juga selamat malam, selamat beristirahat untuk Bapak Ibu semuanya yang sudah berkenan untuk undur diri beristirahat lebih dahulu. Matur suwun terima kasih atas kehadiran serta doa restu, sumbangsih serta pambiyantu dari panjenengan semuanya. Dino minggu sing tak tunggu Asik-asik kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lincir srengenge ono kene aku nunggu kowe yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mau tak kiwel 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 lali janine sapa wong sing ora gelap kadung kandhan kowe ora teko ambekan to sik ambekan to sik heeh tak ambekan sik janjane kowe gelagatmu jajak nyupriyane ayo ayo atiku jojono kowe kencan karo priya liya Gunung Camar campur sari MGK Audio terima kasih Nugroho thank you ada Panjalus Sudrawan Official terima kasih iya ayo joget ya dina minggu sing kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lincir srengenge boyo kene aku nunggu kowe SMS nambah yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak kiwel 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 sapa wong sing ora gelong kadung kandhan kowe ora teko ya janjane kowe gelagatku jajak nyupriyane atiku jojono kowe kencan karo